Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidi fi dzatihi wa sifatihi alladzi ba'atha sayyidana Muhammadan lil khalqi bitauhid bi bahiri ayatihi. Wassalatu wassalamu ala urusir rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi siyada wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum fil husna wa ziyada. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram, wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Fathul Majid halaman 144 baris kali dugi nginggil. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin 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 ya rabbal alamin. Wa ma'na Muhammadur Rasulullah, utawi maknane kalima Muhammadur Rasulullah iku itsbatur risalati, netepake utusan li sayyidina marang bendoro kita rupane Muhammadin Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yukhadhu lan den alap min idhafatihi, saking idhafai lafat rasul ilaihi ta'ala marang Allah ta'ala, menyandarkan lafat rasul kepada lafat Allah menjadi Rasulullah. Apa annahu satuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku shadiqun wong kang temen, wa aminun lan kena dipercaya, wa muballighun lan nekaake anhu saking Allah, nekakno jami'a ma ing sakabehane barang amara kang wis perintah sapa Allahu ing ma, bitabalighihi kelawan nekaake ma nekakno lil khalqi marang makhluk. Wa annahu lan satuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku fatinun wong kang limpat, wong kang cerdas, li iqamatil hujjati marang jumenengaken dalil ala khosmihi ing ngatasi musuhe Kanjeng Nabi Muhammad. Mergo li annahu krana setune kelakuan iku lawin tafa lamono ilang utawa sepi apa syai'un suwiji-wiji min dzalika kang tetep setengah saking sifat papat mau, lam yakun mongko ora ana sapa Kanjeng Nabi iku rasulan utusan lillahi marang Gusti Allah azza wa jalla. Pun setunggal minggu kapengker jelasaken pengertiane kalimat la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah mempunyai dua pengertian. Yang pertama,
ketidakbutuhan Allah kepada makhluk. Jadi pengertiane kalimat la ilaha illallah sing pertama niku menunjukkan bahwasannya Allah itu tidak butuh kepada makhluk. Artinya Allah itu bersih dari berbagai kepentingan. Allah boten duwe kepentingan nang makhluk babar pindah. Ya, sebab apabila Allah memiliki kepentingan, berarti Allah butuh pada sesuatu yang dapat mewujudkan kepentingan Allah. Terus pengertian la ilaha illallah yang kedua, itu menunjukkan bahwasanya semua makhluk itu yang butuh kepada Allah. Dalam artian bahwa semua makhluk ini tidak dapat berpengaruh apa-apa. Ibadahe kawula niki mboten mempengaruhi dhateng Gusti Allah. Begitu pula sebaliknya maksiate kawula niki nggih mboten berpengaruh napa-napa dhateng Gusti Allah. Itu pengertian la ilaha illallah yang kedua. Sekarang pengertian Muhammadur Rasulullah. Pengertian Muhammadur Rasulullah ini adalah isbatur risalati li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mengimani atau menetapkan kerasulan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa beliau adalah Rasul Allah, bahwa beliau adalah utusan Allah. Wa yu'khadhu min idhafatihi ilaihi ta'ala annahu shadiqun. Penyandaran kata Rasul, Rasul itu yang berarti utusan, disandarkan kepada lafaz Allah menjadi Rasulullah. Ini memberi pengertian bahwasannya Kanjeng Nabi Muhammad adalah orang yang jujur, orang yang benar, wa aminun, terpercaya, wa muballighun anhu jami'a ma amarahu bitablighihi lil khalqi. Terus selalu menyampaikan apa yang diperintahkan Allah kepada makhluk, alias bersifat tabligh. Wa annahu fatinun liiqamatil hujjati ala khasmihi, dan cerdas, cerdik, jenius dalam membela kebenaran yang beliau sampaikan kepada lawan, alias bersifat fatonah. Tadi keempat sifat yang dimiliki oleh Kanjeng Nabi Muhammad ini menunjukkan bahwasannya Kanjeng Nabi Muhammad itu benar-benar utusan Allah. Li'annahu lawin tafasyai'un min dzalika lam yakun rasulan lillahi azza wa jalla. Sebab apabila ada satu saja dari sifat-sifat keempat tadi tidak ada pada diri Kanjeng Nabi Muhammad, maka beliau bukanlah utusan Allah azza wa jalla. Tadi Kanjeng Nabi Muhammad itu mempunyai 4 sifat tadi, yakni siddiq, terus amanah, tabligh, fatona. Ini pasti dimiliki oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Ya, sebab salah satu dari keempat sifat tadi seandainya tidak ada pada diri Kanjeng Nabi Muhammad, lam yakun rasulan lillahi azza wa jalla, maka beliau bukanlah utusan Allah. Wa ikhwanuhu utawi pira-pira sedulure Kanjeng Nabi Muhammad al-mursaluna kang den utus kabeh,
iku mithluhu ngumpamani utawa madani Kanjeng Nabi Muhammad. Fayajibu mongko wajib lahum marang mursalun apa ma barang yajibu kang wajib apa ma lahu marang Kanjeng Nabi Muhammad. Wa yastakhilu lan mohal alaihim ing ngatasi mursalun apa ma barang yastakhilu kang mohal apa ma alaihi ing ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad. Wa yajuzulan menang alaihim ing ngatasi mursalun apa ma barang yajuzu kang menang apa ma alaihi ing ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad. Begitu pula para rasul yang lain itu juga mempunyai sifat yang sama. Semua para utusan-utusan selain Kanjeng Nabi Muhammad, rasul-rasul sebelumnya itu juga mempunyai 4 sifat wajib. Fayajibu lahum ma yajibu lahu. Mereka juga memiliki sifat-sifat wajib seperti yang ada pada Kanjeng Nabi Muhammad. Wa yastahilu alaihi ma yastahilu alaihi. Mereka juga tidak mungkin memiliki sifat-sifat mustahil seperti yang tidak mungkin dimiliki oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Wa yajuzu alaihi ma yajuzu alaihi. Dan mereka juga memiliki sifat jaiz seperti yang ada pada diri Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi kesimpulannya semua para rasul Allah sebelum Kanjeng Nabi Muhammad itu juga mempunyai sifat wajib, mempunyai sifat mohal, dan juga mempunyai sifat jaiz yang sama yang dimiliki oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Mula sangka iku wa idza sabata lan tatkalane wis tetep lahum marang rasul apa tilkas sifatu mengkono-mengkono pira-pira sifat intafat mongko ilang anhum saking rusul apa addaduha pira-pira lelawanane tilkas sifat apa ae wahya utawi addad ikal kadzibu goro wal khiyanatu lan cidra wal kitsmanu lan ngumpetaken lisain marang suwiji-wiji mimma bayane saking barang umiru kang wis den perintah sapa rusul bitabalighihi kelawan nekaaken ma wal baladatulan dedal. Pun apabila para rasul Allah itu pasti memiliki sifat-sifat wajib tersebut, maka mereka tidak mungkin memiliki sifat-sifat mustahil. Apa saja sifat mustahil rasul? 1. Al-kadzibu, yakni bohong. Yang kedua wal khiyanatu, khianat. Yang ketiga wal kitsmanu, artinya menyembunyikan apapun yang diperintahkan oleh Allah untuk menyampaikan kepada makhluk. Ini juga tidak mungkin. Yang keempat adalah baladah. Baladah itu artinya bodoh atau dungu. Ini tidak mungkin. Pun idza alimta tatkalane wis ngerti sira dzalika ing mengkono-mengkono madzakartu hulaka. Taklamu mongko ngerti sira anna la ilaha illallah. Ing setuhune kalimat la ilaha illallah iku afdhalul kalami utamane kak luwe utama-utamane kalimah. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh afdhaluma utawi luwe utama-utamane barang kultu kang dawuhaken ingsun ana ya ingsun wan nabiyuna lan para nabi. Mingko beli ing dalem sadurunge ingsun iku la ilaha illallah kalimat la ilaha illallah. Apabila kita telah mengetahui dan memahami semua uraian penjelasan di atas, maka kita mengerti bahwa kalimat la ilaha illallah adalah kalimat yang paling mulia.
Ya, dari keterangan-keterangan yang sudah dijelaskan, dari semua uraian yang sudah dijelaskan, ya, maka kita tahu, kita menjadi faham bahwasanya kalimah la ilaha illallah ini adalah kalimah yang paling mulia. Mergo napa Kanjeng Nabi natos dawuh afdhalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Tadi kalimat yang paling mulia yang aku ucapkan dan diucapkan oleh nabi-nabi sebelumku adalah la ilaha illallah. Artinya tiada Tuhan selain Allah. Gak ono pangeran sing wajib disembah kejaba mung Gusti Allah. Artinya ya wis gak ono pangeran saliyane Allah iku gak ono. Pangeran iku ya mung Gusti Allah tok. Dadi nabi rasul sedaya niku kabeh nggih misinya adalah membawa agama tauhid, agama sing ajak-ajak nang umat untuk beribadah hanya kepada satu sesembahan, satu Tuhan, yakni Allah. Mangkane fa'alaika mongko netepono sira bidzikriha ing zikir kalimat la ilaha illallah ma'astihdari maknaha ing dalem sartane ngrentekaken artine kalimat la ilaha illallah hatta tamtazija hingga yen to dadi campur apa se kalimat la ilaha illallah bilahmika kelawan daging sira wadami kalan getih sira hadza mahamake sira ing iki keterangan. Makane Kyai Musonef banjur dawuh oleh sebab itu istiqomahkanlah membaca kalimat ini dengan menghayati kandungan maknanya hingga mendarah daging dalam tubuhmu. Tadi nek zikir kalimat la ilaha illallah niku dihadirno atine, dihayati maknane la ilaha illallah. Sak boten-boten nggih kalih niku. Dadi lesane muni la ilaha illallah, atine niki maham setunggal Gusti Allah iku gak butuh nang sapa-sapa. Gusti Allah iku gak butuh nang makhluk. Sing nomor kalih justru kabeh makhluk niku sing butuh nang Gusti Allah. Dadi ngonten atine maham ngonten. Wa yadkhulu lan kalebu fil imani ing dalem iman bin nabi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam opal imanu iman bima kelawan barang jaa kang wis teka sapa Kanjeng Nabi Muhammad bihi kelawan gawa mah wa min jumlati malan iku tetep setengah saking golongane barang jaa kang wis teka bihi kelawan sapa Kanjeng Nabi Muhammad bihi kelawan mah al kutubu utawi pira-pira kitab as-samawiyatu kang bangsa langit wal anbiya'u lan para nabi war rusulu lan para utusan alaihimus salatu wassalam. Pun nek kula jenengan niki empun iman dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Konsekuensine iman nang Kanjeng Nabi Muhammad niki siji. Kita juga harus beriman kepada kitab-kitab samawi. Kitab-kitab samawi ini termasuk mengimani kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah dari langit. Sing diturunaken dateng para utusan. Siji yakni Al-Qur'an, nomor kali Injil, nomor 3 Taurat, nomor sekawan Zabur. Itu termasuk kutubus samawiyah. Jadi kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah dari langit, ya, menggunakan bahasa manusia. Tapi asline dawuhe Gusti Allah itu tidak mengandung suara, tidak mengandung tulisan.
Cuman pun diturunno berupa kitab, akhirnya berubah menjadi bahasa-bahasa manusia. Terus nomor kali konsekuensi ini nek kula jenengan pun iman nang Kanjeng Nabi Muhammad, harus iman kepada semua nabi dan rasul-rasul Allah. Tadi nggak boleh hanya beriman kepada kitab saja tapi nggak beriman kepada rasul. Nang Kanjeng Nabi Muhammad iman, membenarkan. Terus juga membenarkan dan mengimani kitab-kitab yang sudah pernah diturunkan oleh Allah. Tapi tidak percaya, tidak membenarkan nabi-nabi yang lain dan rasul-rasul yang lain. Jadi mung percayane nang Kanjeng Nabi Muhammad tok. Ini nggak boleh. Tadi semua para nabi rasul itu harus dibenarkan. Niki konsekuensi ini nek kula jenengan pun iman nang Kanjeng Nabi Muhammad, ya kudu iman nang kabeh nabi, nang rasul-rasul Gusti Allah. Mangkane fayajibu mongko wajib alaina ing ngatasi kita. Opal imanu iman bijami ihim kelan sekabehane anbiya war rusul. Mula faman mongko tawi sapane wong iku amana iman sapa man bil ba'di kelawan sebagian dunal ba'di ora sebagian kang liya, fahuwa mongko taiman iku kafirun kafir. Makanya kita semua wajib beriman kepada mereka semua tanpa terkecuali. Tidak ada yang diperbolehkan untuk diingkari, semua harus diimani. Sebab barang siapa yang beriman kepada sebagian mereka para rasul dan mengkafiri sebagian yang lain, maka dia adalah kafir. Umpamane mung separo sing diimani, sing separo diingkari, niki kafir. Senajan jenengan iku pun beriman nang Kanjeng Nabi Muhammad, semua kitab-kitab samawiyah juga kita imani. Akan tetapi urusan Nabi Rasul hanya separuh yang kita imani dan separuh kita ingkari. Niki jek dianggap kafir. Kita belum dianggap orang yang beriman. Wajibulan wajib opal imanu iman bima kelawan barang. Wakoa kang kedadian apa man lahum marang Rasul ma'a umamihim ing dalem sartane pira-pira umate Rasul mimmuqa satis syadaidi. Bayane saking nanggung pira-pira kemelaratan wa idharil mukjizati lan nglahiraken pira-pira mukjizat hatta balaghu sehingga nekaaken sapa rusul at-tauhida ing agama tauhid. Pun makanya seorang mukallaf ini juga wajib beriman dan percaya kepada semua peristiwa yang dialami oleh para rasul dengan umatnya berupa tekanan-tekanan sampai para rasul itu menyampaikan agama tauhid. Makanya kudu belajar tafsir, ngaji tafsir. Ben kula jenengan iki paham nabi-nabi yang pernah diutus oleh Allah kepada umatnya, terus koyok nopo Nabi Rasul niku oleh nyampekno risalah sangka ngarsane Gusti Allah. Sehingga kita tidak hanya membenarkan hanya kepada Kanjeng Nabi Muhammad saja, tapi kita harus juga membenarkan nabi dan rasul yang lain. Terlebih nabi 25 nabi yang sudah disebutkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an. Sekaligus kita tahu sejarah ini ku koyok nopo, terus umat niku koyok nopo. Terus malih wa mimma lan iku tetep setengah saking barang jaa kang teka bihi kelawan ma sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
al Isra'u tawi oleh nglakokake Allah bi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad mim Makkah saking kutha Mekah ilal Masjidil Aqsa tumeka marang Masjidil Aqsa wal mi'raju lan mi'rate Kanjeng Nabi Muhammad bil jismi kelawan jismi war ruhi lan rohe. Terus lagi nggih konsekuensine nek kula jenengan pun iman nang Kanjeng Nabi Muhammad, kita juga harus beriman apa yang pernah terjadi kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Apa itu? Peristiwa Isra Mi'raj. Nggih, Isra itu Kanjeng Nabi Muhammad diperjalankan oleh Allah pada malam hari dari kota Mekah menuju Masjidil Aqsa Palestina. Terus pengertian Mi'raj itu perjalanan Nabi dari Masjidil Aqsa naik ke langit dunia, naik sampai ke Sidratul Muntaha bil jismi war ruhi. Jadi Kanjeng Nabi ketika di Isra Mi'rajkan oleh Allah itu secara fisik dan rohani. Ya, secara fisik dan rohani, tidak hanya rohaninya saja. Itu benar-benar kejadian fisik dan rohaninya, tidak hanya rohani, bukan mimpi. Isra Mi'raj itu bukan mimpi, itu kejadian sungguh. Makanya temriki dipun terangaken wal mi'raju bil jismi war ruhi. Mergo teng Al-Qur'an iku dipun terangaken subhanalladzi asra bi 'abdihi. Subhanalladzi asra bi 'abdihi, maha suci zat yang memperjalankan hambanya. Hamba niku pengertian hamba niku ya berarti jismi war ruhi, jisim dan roh. Ya, bukan hanya roh saja yang dimi'rajkan oleh Allah, tadi ruhan wajah sadan. Ini juga harus kita imani. Jenengan iman nang Kanjeng Nabi Muhammad, kitab-kitab kabeh dibenerno, nabi kabeh dibenerno, tapi jenengan ingkar dengan kejadian Isra Mi'raj, kafir. Berarti masih ingkar, nggak boleh ingkar sama sekali. Ya, walaupun diterangkan perjalanan Isra Mi'raj itu hanya dilalui oleh Kanjeng Nabi Muhammad qalilum minal lail, ya, hanya sedikit dari waktu malam. Tidak lama Kanjeng Nabi sudah kembali kepada di tempat semula. Ya, secara logika memang boten masuk akal. Ya, dipikir-pikir zaman yang monong ya, Mekah teng Palestina itu berapa ratus kilo, ya, hampir 1.500 kilo. Niku nek perjalanan bis niku isok sedina swengi niku. Isok sedina swengi. Terus dereng munggah nang dhuwur langit itu berapa juta kilometer. Itu hanya dialami oleh Rasulullah, dilalui Rasulullah hanya beberapa menit. Ya, sudah kembali di tempatnya. Niki nek cara logika ya gak masuk akal. Ya, tapi Allah di sana di Al-Qur'an menyatakan linuriyahu min ayatina. Allah itu ingin memperlihatkan tanda-tanda kekuasaannya. Terus temriku dipun terangaken subhanalladzi asra. Kanjeng Nabi Muhammad itu gak berangkat dhewe, tapi diperjalankan Allah sing nglakokno. Nek kira-kira Kanjeng Nabi Muhammad sing budal dhewe, lho ya gak totok. Ya esok pirang-pirang tahun. Tapi karena Allah yang memperjalankan asra, yang memperjalankan Allah, dan Allah ingin memperlihatkan tanda-tanda kekuasaannya, linuriyahu min ayatina. Koyok gambarane ngenten lho. Ana semut munggah nang mobil ekspedisi nggih. Teko Surabaya semut munggah. Mobil niki berangkat nang Jakarta. Nggih mung rong dina balik maneh nang Surabaya. Nggih semut niki kanthi lae. Begitu rong dina tutuk Surabaya kepethuk kancane teko ndi? Teko Jakarta. Ngandel mboten kancane.
Ya gak ngandel nek semut budal dhewe. Tapi nek semut emang kantil nang mobil mau ya aku gak budal dhewe kok aku mang katut mobil ekspedisian. Dadi rong dino wis tutuk kene. Ya sama seperti itu. Nah ini harus kita percayai, wajib percaya peristiwa Isra Mi'raj niki. Malih yang harus diimani wa mimmalan iku tetep setengah saking barang jaa kang teka bihi kelawan su'alul qabri utawi pitakon kubur. Wa huwa utawi su'alul qabri iku ba'dan sirafin nasi tetep ing dalem sakwuse bubare para menungso saking kuburan. Fayadkhulu mongko mlebu alal mayyiti ngatasi mayit sapa malakani malaikat loro. Yusama kang den arani apa ahaduma salah sijine malaka ini diarani mungkaron ing malaikat mungkar wal akharu lan utawi kang meneh nakiron ing malaikat nakir. Fayu jelisane mongko nuli nglungguhaken sapa malakani hi ing mayit. Wayas alani lantakon sapa malakani hi ing mayit. Anil aqaidi saking pira-pira akidah fakot mongko belaka. Wayas alani tantakon sapa malakani kula syahsin ing saben-saben awa-awaan utawa wong bilisanihi kelawan bahasane kula syahsin. Khilafan halin nulayani liman marang wong kala kang dawuh sapa man kullu syahsin ing dawuh kullu syahsin bisur yaniyati kelawan bahasa Suryani. Bahasa Suryani niku bahasa Syria. Bahasa Suria. Pun malih konsekuensine wong niku nek pun iman nang Kanjeng Nabi Muhammad, ini juga harus beriman kepada adanya pertanyaan dan siksa kubur. Sebab napa? Pertanyaan kubur dan siksa kubur ini adalah perkara yang pernah diajarkan oleh Rasulullah, pernah disampaikan oleh Rasulullah yang wajib diimani oleh setiap mukallaf. Jadi adanya pertanyaan di kubur terhadap mayit ini harus diimani oleh setiap orang mukallaf. Wong Islam angger wis dewasa niki wajib percaya niku. Nek nang kuburan iku ana pertanyaan kubur, sinten sing nakoni? Malaikat kalih, jenenge malaikat mungkar nakir. Kapan malaikat mungkar nakir niku teka? Nalika tiang-tiang sing ngubur niki mpun mantuk. Bahkan diterangkan ketika napa wong-wong sing ngetero nang alam kubur niki pulang 3 langkah. Disitulah malaikat mungkar nakir datang. Nggih mayit niki didep, mayit niki dilonggohno terus ditakoni tentang akidah. Nah, kula jenengan pun belajar akidah niki, pun belajar tauhid. Mulai sifat wajibe Allah, sifat mohale Allah, sifat jaize Allah. Nggih, sifat wajibe Rasul, sifat mohale Rasul, sifat jaize Rasul 50 aqaid. Niki sekate khatam iki. Terus diringkes 50 aqaid itu di kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bendinten ben mantun salat kula jenengan zikir kalimat la ilaha illallah. Nggih kanthi memahami, kanthi merenung zikir la ilaha illallah iku artine Gusti Allah gak butuh makhluk, sing nomor kali justru makhluk iku sing butuh Gusti Allah. Bendinten kula jenengan waos. Nggih Kanjeng Nabi dawuh annasu yamutuna alama ma'asu. Menungsa iku bakal mati sesuai apa sing dilakoni nalika uripe. Nek wong niku nalika uripe gelek zikir nang Gusti Allah. Niki jenenge kula jenengan zikir niki wis paham. Nggih mergo akeh wong zikir kalimat la ilaha illallah iku jek durung
faham. Kula jenengan wis belajar ilmu tauhid. Nggih, 50 aqaid pun kula jenengan pelajari, terus jenengan amalaken ben mari salat zikir la ilaha illallah. Jenengan hayati ngonten niku nek zikir la ilaha illallah. Gusti Allah gak butuh makhluk, justru kabeh makhluk sing butuh Gusti Allah. Niki terus ben mari salat digawe zikir, insyaallah kene pejah kula jenengan ya gandoli kalimat la ilaha illallah. Annasu yamutuna ala ma'asyu. Menungso niku bakal mati sesuai karo apa sing dilakoni nalika isih urip. Nek nalika isih urip istiqomah ajeg zikir la ilaha illallah, insyaallah kene pejah nggih gandoli kalimat la ilaha illallah. Besok nalika wonten alam kubur nggih ngoten. Yes mesti iso jawab. Wong uripe wis bendina napa? Wis bendina zikir. Mergo sing ditakokno malaikat niku ya aqaid 5 napa 50 niku. Nggih mangkane nek diringkes pertanyaane malaikat mungkar nakir niku ya kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus besok nggih ngonten nalika tangi saka alam kubur ya sesuai karo matine. Wa yub'asu ala ma matu. Nggih menungso niku wa yub'asuna ala ma matu. Kabeh menungso besok bakal ditangekno saka alam kubur. Nggih berdasarkan ya apa ben nalika mati. Nek matine gandoli kalimat la ilaha illallah, besok nalika urip saka alam kubur nggih insyaallah dalam keadaan selamat. Mboten nemoni hal-hal yang menakutkan atau yang menyedihkan. Dan niku. Oh, nek empun ditekani malaikat mungkar nakir, temriku dilonggohno ditakoni kali malaikat nakir. Wonten sing ngarani wayas alani kulasasin bilisanihi. Malaikat mungkar nakir niku nalika nakoni mayit niki menggunakan bahasa sesuai dengan bahasa yang dipakai oleh mayit niku. Nek mayite niku biasane basa Jawa ya takone basa Jawa. Nek mayite niku wong Sunda ya malaikat mungkar nakir niku takone ya basa Sunda. Lah nika diterangaken teng kitab Dakok niku setiap lesannya malaikat itu bisa berbahasa sebanyak 1 juta bahasa, 1 lesan. Jenengan pun mikir les bahasa nggondi ya malaikat ya. Kadik les bahasa. Wis mara dikersakno Gusti Allah iso. Nek berpendapat wayas Allah niku lasasin bilisani, nek malaikat niku iso mung bahasa lak ya pekewo niki. Ya akhire gegerane bendina karo mayit niki. Sik malaikat kula niki mboten paham nek sampean takok bahasa Arab wong kula niki wong Jawa. Sampean takoni bahasa Arab mboten ngerti. Sakjane kula niki iso jawab tapi nek kula mboten ngerti pertanyaane napa saged jawab kula. Napa gak balik malaikat leren kursus dhisik. Lak repot. Dan iki. Ada juga yang berpendapat bahwasanya limangko laku lusasin bisuryaniyah. Ada yang berpendapat bahwasanya malaikat mungkar nakir itu ketika menanyai si mayit menggunakan bahasa Suryani, bahasa Suryani, bahasa Arab lah. Nggih nganggo bahasa Arab. Fayakulani mongko dawuh sapa malakani lahu marang mayit, man rabbuka. Man utawi sapa iku rabbuka pangeran sira, wa mau te apa iku dinuka agama sira. Wa mau te apa iku i'tiqaduka i'tiqad sira. Wa mau te apa iku alladzi perkara mita kang mati sira alai hale netepi ing atase alladzi. Wa malan ing apa takul ngucap sira fi hadzan nabi ing dalem iki Kanjeng Nabi Muhammad. Wa fi riwayatil ing dalem siji riwayat fir rajuli ing dalem wong lanang alladzi bu'itsa kang den utus sapa ladzi fikum ing dalem sira kabeh.
fayujibu mongkon jawabi apa al mayyitu mayit bihasabi ma kelawan milang-milang barang mata kang mati sapa mayit alaihi hale tetep ing ngatasi ma min imanin bayane saking iman au kufren utawa kufur. Kedua malaikat itu bertanya kepada mayat, man rabbuka, siapa Tuhanmu, wa ma dinuka, apa agamamu, wa ma i'tiqaduka, apa keyakinanmu, wa mal ladzi mitta alaihi, apa yang kamu lakukan ketika mati, wa ma taqulu fi hadzan nabi, apa komentarmu tentang nabi ini. Nggih. Sebagian riwayat niku mboten wa ma taqulu fi hadzan nabi, tapi wa ma taqulu fi hadzar rajulil ladzi bu'itsa fikum. Nggih, apa komentarmu tentang pria yang ada di sampingmu itu, sing dimaksud yakni Kanjeng Nabi Muhammad. Fayujibul mayyitu bihasabi ma mata alaihi min imanin au kufrin. Mayat itu akan menjawab menurut keadaannya ketika meninggal, beriman atau tidak. Nek mati nek iman mesti saya isok jawab, gak kadek gak mesti isok jawab. Tapi nek mati nek dalam keadaan kafir mesti gak isok jawab. Semua pertanyaan itu akan dijawab la adri. Dijawab mboten ngerti kula. Mangkane fayaqulu mengko dawuh sopal mukminu wong mukmin nek matine dalam keadaan iman, Rabbi Allah. Rabbi utai pangeran insun iku Allahu Gusti Allah. Wa hadzan nabi utawi iki nabi iku Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad. Wa hadzan nabi utawi iki nabi rupane Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad iku nabi ingsun. Amantu iman ingsun bihi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad. Wa bimalan kelawan barang jaa kang teka sapa Kanjeng Nabi Muhammad bi kelawan ma. Wadini utai agama istikal Islamu Islam. Kene matine dalam keadaan iman niki mesti jawab Rabbi Allah, pangeran kula Gusti Allah. Nggih wa hadzan nabiyyu sing jenengan maksud nabi niki nabi Kanjeng Nabi Muhammad niki nabi kula. Kula iman kula beneraken Kanjeng Nabi. Lan ugi napa mawon ingkang dipun asta kali Kanjeng Nabi Muhammad sedaya kula beneraken. Agama kula Islam sak piturute. Niki nek urip dalam keadaan iman, mati tetap dalam keadaan iman mesti iso jawab. Tapi wayaqulu lan ngucap sopal kafir wong kafir wal munafiqu lan wong munafik la adri ing ucapan la adri ora weruh ingsun. Lah nek encene bingen uripe niku dalam keadaan kafir, mati ya dalam keadaan kafir. Ditakoni malaikat dengan beberapa pertanyaan mesti jawab la adri. Mboten ngerti kula malaikat. Wong jane gak kenal. Fayuqalu mengko den dawaken lahu marang kafir la darai ta ora weruh sira. Wala talai talan ora maca sira wayadribani lan mukul sapa malakanihi ing mayit bimir zabatin kelawan godo min hadidin kang tetep saking mesai. Lah nek wong kafir wong munafik ditakoni malaikat mungkar nakir jawab la adri paido dhisik karo malaikat. Ya apa kon kok gak iso kok gak paham. Kok gak ngerti gak kenal iku ya apa? Gak tau maca Al-Qur'an awakmu. Baru dipaido-paido riyen mari dipaido digodo karo malaikat bimir zabatin min hadidin godone niku sangka wesi. Lawi ijtama alamono kumpul sapa ahlul ardi penduduk bumi alaiha krana mirzaba ma aqallu mongko ora ngangkat sapa se ahlul ardi ha ing mirzaba. Disifati godone malaikat mungkar nakir sing digawe gepuk niku. Niki kok umpamane penduduk bumi salam dunya niki dikelompokno dadi siji dikongkon ngangkat godone malaikat mungkar nakir ma aqaluha gak kuat. Saking nopane? Saking gedene godo. Lah nek emanto digodho ngoten niku ya napa fayasihu mongko jerit sapa mayit sayhatan kelawan jerit sepisan. Fayasma'u mongko krungu hu ing sayha
apa jamiul hayawanati sakabehane pira-pira hayawan illa tsaqalaini kejaba menungso lan jin. Nek empun digodha mayit iki jerit bengok-bengok. Lah panjerite mayit sing digodha malaikat niki suarane saged dipirengaken sekabehane makhluk, sekabehane hayawan sing boten kepireng niku mung menungso karo jin. Napa jin menungso kok gak krungu rahmatan krana welas bima kelawan karone jin lan menungso. Itu bentuk rahmat Allah, bentuk kawelasane Allah. Nek menungso jin iki bendina dikrungokno jerite mayit nang alam kubur, lho ya matek kabeh ket biyen. Akeh wong ngenes matek niki. Wis gak ana semangat hidup. Nyambut gawe aras-arasan pun mangan gak kolu bendina napa krungu sambate wong mbok jero alam kubur sing digodha karo malaikat. Li annahuma karana satuhune tsaqalain iku lau sami alamun krungu sapa si tsaqalain ha ing sayhala dzaba mongko yekti ajur apa si tsaqalain. Lho kok menungso jin krungu sambat-sambate mayit sing ana alam kubur sing digodha karo malaikat mungkar nakir ajur ket biyen. Wasu'alu utawi pitakon kubur iku marratun ambalan wahidatun kang sepisan khilafan halin ulayani liman marang wong kala kang dawuh sapa man iku arbauna 40. Dadi malaikat mungkar nakir niku wonten sing ngarani pertanyaan itu hanya cukup satu kali. Wonten sing ngarani 40 din. Nah, nek teng dakok tas niki nek wong iman niku ditakoni ngantek 7 dina, nek wong kafir utawa munafik ditakoni ngantek 40 dina. Niku kudu percaya. Kula jenengan dadi wong Islam, dadi wong iman harus percaya adanya pertanyaan kubur, kudu percaya anane siksa kubur, ya kudu percaya anane nikmat kubur. Nek gak percaya niki berarti jenengan niki dianggap dereng beres iman nang Kanjeng Nabi Muhammad. Mergo sing nyampekno pertanyaan kubur, siksa kubur, nikmat kubur niku Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad niku sangka ngarsane Gusti Allah. Wis mesti kedaden mboten kathik mboten. Lah nek gak percaya ya masih dipertanyakan iman nang Kanjeng Nabi Muhammad. Mekaten kang saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma افتح قلوبنا بفتوح العارفين ونور قلوبنا بهداية اليقين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا كثيرا حلالا طيبا بلا تعب ولا مشقة ولا ضير ولا نصب ولا كد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء واحشرنا يوم القيامة في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما لا تدع فينا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا. اللهم اختم لنا بالإيمان
واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالخير واختم لنا بحسن الخاتمة على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.